ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Purnaraka Sura ing Cinandra kanthi kaya panjraing Puspita. Ditolak kan malu toh aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu ta sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21 tenan ora? Ndak, kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas? Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyo ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes ah. Kediri ki gone seniman, Dik. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Kowe iki nyapo? Lho kan yo kaget lho Mas Oh, Kediri iya. lho Kediri lho iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane wae. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Okay. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Mula sampean nek pengin saya melejit, sering kumpul aku.
Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Kok bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta yo. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. Ora maksudnya iki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah. Ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado. Bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempak kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wong buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Guys, Nembang. Bawa warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki isin kok lek wis ning isor panggung Dik Niken. Mosok aku ngono kuwi. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung dah. Entuk. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini Apa butuh napas buatan? butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kingko. Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku suwi-suwi kok kaya banci ngene ya greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku wuta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh tadi sudah ya? Oh belum? Ya wis ora usah ngegas abdil menko. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Wek. Oh, pasti nanti akan Oh, dilayani. jenengan kok yo update, Mbah.
jenengan kok yo nonton videone masa Allah. Top, Mbah. Top nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Riso Tresno nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Rumangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Rumangsaku kok ngudal-ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Gela. Gela. Bersama Strabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk, gelo Dik Niken Salindri ya nggo pembukaan. Ya. Astra. Telat, Pak. Telat. Yuk. Kayak gini lah. Aku biyen ngapa kata Yana pancen nitip Kawe kalah hati salamasi. Yo.
lagu gelo. Iya gelap. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa. Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo Iya. iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Ayo, ayo. Awan. Ayo, ayo. Wah. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Ah. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, sedalu, Pak. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat Nggih. krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak. Sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki Bapak kula nggih tasik ta mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Heeh, mumpung wonten Napa panjenengan ki Mbak? ah, Nek kula ki mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Tak dalah. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, bintang- gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur Saya suwun. tambahin no, Mbak Pak, Niken. saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbak. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duit nggih Duit monggo. nggih monggo.
Nah niku sing kentun niku wae sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon Pak. Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki Pak ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak Wong. Wedah. Duet napa Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembanuan nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to Pak, Nggih, dianggap nggih. anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas Kula kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Sen. Bapake abang kula biru. Oh. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades.
Nggih. luar biasa, Pak Lurah. Bedut jan Monggo, santune sae, Pak. Pak. Sinten Sinten? wau? Sedes, monggo. Niki Pak Sedes kula niku paling ganteng dhewe nggih. Oh. Oh. Nggih, monggo Pak Sedes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, Kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, Ah. benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Dalu, Mbak Niken. Heeh. Bah kok grogi to kan Mbak Niken. Ngeten napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan Mbak Niken. Wah, Ah, temongi. Oh ya Allah, aku lah dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kale tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu Pak Lurah oh, nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih anu bucange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sedes kula. Ganteng Ganteng to? saya sungguh ganteng. Lah, temongi yo. Lungiting Asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah lah gagah. tenan to. Ah, temongi yo. Beh, durung disawarmu ora ngelem e. Wis disawar ngelem. Dene ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Ini Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Ah, nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip.
Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Dan mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. kasih lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono lho. Walah, nggih kurang no Pak. Oh mboten Pak, mboten. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Matur no, suwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapet aja nih. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Ganti mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Engko lek iso karo marga ngene lho Mas. Kamu enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Yo.
kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar, nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemundutan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki yo Mas yo. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe Lho iki. ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ra mok. Ngadeg kok. Wes ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Karene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dek niken anu to dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Jajal rada-rada masak dhewe. Lah iki ngene, iki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Tenan. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau Mbah. Piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimiki ayo Pak. Kaya jangan Gale kaya. Ayo Pak, bapak. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono wis. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Nah, kae. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahlam karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Suarane. Ayo budak urung ngomong rek kok. Iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh.
ya. sik to, iya sik to. Sabar kali. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nyang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik itu ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene. Ben tambah. Ah ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Set, tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Ndi ngopo? Polah ini. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Macek, macek. Apa isine? Macek rene, macek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, bangetan nek. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Iso apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe lek gluduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndang. Iki roke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Awas aja mundur. Geger ombon Ram to. Ya. Kok gruwaket. Malah aku sing jengking ya kesel ta, Mas. Wegah kok. Rawena. Oh, Mas Firman pengen. Terus Among tansah ngleledo. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kaya wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lho kan. Kok ken to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya Mamah. Oke, Nah, kono. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to? Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo, Nak. Ayo. Kowe iki pacare lho. Pacare to, tak kira aku mbokne. Oh, mbokne iki ning kene kok. Mboke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngepi. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan.
Mata gak koclok. Los pokoknya. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Sae kengisoran dadi angel. Angel. Tembang kangen tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembang Apa? kangen Tembang kangen, Pak. Numpak Oke. mundut mau WA. San joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh ngono ya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumenes dadi sing nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung sering uripku yen ora ana sliramu. Sumilire alir tansah duduk kalbu rasa kang tak ampet gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Asta Bato juga apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah mani semu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku. Ayo. Asik cono. Wonorejo bergoyang. Oke. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu masih Sumilire alir tansah duduk kalbu rasa